Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah kelas kali. Pripun kabare? Sehat nggih? Sehat alhamdulillah. Dinten iki, wekdal iki utawa wektu iki bocah-bocah bakal sinau basa Jawa piwulang 5 bab gotong royong. Nah, saderenge ngelanjutke nyimak video saking ibu guru, bocah-bocah saged nyiapke buku basa Jawa. Lajeng dibuka buku basa Jawane piwulang 5 bab gotong royong. Saiki bocah-bocah nyimak video saking bu guru nggih. Bab gotong royong. Gotong royong kuwi apa ya? Gotong royong ya kuwi budaya nyambut gawe bebarengan. Jadi gotong royong kuwi budaya bekerja secara bersama-sama. Dilakukannya secara bersama-sama, tidak sendiri-sendiri. Kabeh melu tumandang linandesan ati kang seneng cah. Jadi semua yang ikut bekerja sama ini, yang ikut gotong royong ini dengan hati yang senang, dengan hati yang ikhlas, tidak ada yang terpaksa. Mula gotong royong kuwi gede banget paedahe. Paedahe apa wae ya? Siji, panggawean dadi enteng. Loro, luweh cepet rampung. Telu, asile luweh apik. Kabeh kuwi mau bisa kegayuh amarga kabeh wong padha melu nyengkuyung pegawean iku. Nah, saiki sapa ya sing ngerti contoh gotong royong? Bu guru maringi setunggal contoh gotong royong. Gotong royong iki dilakokno utawa dilaksanakake di rumah kalian masing-masing, neng keluargane kalian masing-masing cah. Misale ana kebiasaan keluarga bersih-bersih rumah secara bersama-sama, dibagi tugas. Bapak tugasnya menyapu halaman, ibu tugasnya mencuci baju utawa umbah-umbah, kakak tugasnya mencuci piring utawa isah-isah. Lah aku utawa bocah-bocah iki tugase nyapu njero omah. Nah, saiki umpama panggawean sing macam-macam iku mau dilakokno bareng-bareng nganti dibagi tugase bareng-bareng, kira-kira pagaweane luwih cepet bar apa ora cah? Luwih cepet bar ya, nggih? Nggih, ananging coba dibandingke umpama pagawean sing macem-macem ana umbah-umbah, ana isah-isah, ana nyapu halaman, ana menyapu njero omah, iku kabeh umpama dikerjake utawa dibarke wong siji. Kira-kira suwe apa sedelok cah? Suwe. Bisa-bisa sedina nembe bar. Nah, iku salah siji contoh gotong royong. Dadi pagawean luweh enteng sing nek umpama dikerjake utawa digaweke wong siji sedina nembe bar, ananging yen dilakoni kanthi gotong royong bareng-bareng 1 utawa 2 jam wis bar. Sing nomor loro, luwih cepet rampung ya cah. Dadi enteng, luwih cepet rampung, tur asile luwih apik. Omah dadi resik, amargi kanthi seneng, ikhlas ngerjaknone ya cah. Nah, iku contoh gotong royong. Saiki ayo bareng-bareng nyanyi lagu kang isine gotong royong. Lagu apa ya cah? Nah, Ibu guru duwe siji contoh utawa tulodo lagu. Judule Dondong Opo Salak. Saiki bareng-bareng nyanyi lagu Dondong Opo Salak.
Kira-kira saking lagu Dondong Opo Salak sampun padha ngerti tegese tembung-tembunge apa durung ya, Cah? Nah, nek durung ngerteni, ayo saiki mangerteni tegese tembung-tembung ing tembang Dondong Opo Salak sareng-sareng kali Bu Guru. Dondong. Dondong iku apa ya? Dondong iku uwoh, Cah. Uwoh kang rasane kecut. Isine kaya eri, lincip kaya eri. Kulite ijo. Salak. Salak iki ya uwoh. Uwoh apa? Uwoh kang rasane legi lan sepet. Isine atos, rupane isine ireng utawa coklat tuwa. Saiki duku. Duku ya padha woh, Cah. Kulite rupane kuning, bentuke bunder, rasane legi, ananging ana kecut-kecute. Iku duku. Saiki gendong. Gendong ki apa ya? Gendong iku nggawa barang ing geger. Iso barang, iso uwong. Yen dideleh geger, iku jenenge gendong. Ana meneh tembung pundak. Pundak kuwi nggawa barang dipanggul. Ya, Cah? Beda karo gendong ya. Dipanggul iku pundak. Dadi dipanggul iku barange dideleh nang dhuwur pundak. Pundak iku panggonane dhuwure geger. Nah, iku pundak, Cah. Pangkal dari tangan kita itu namanya pundak. Ya, Cah? Saiki digrayangi dhewe, endi ya pundake? Nah, iku pundak. Meneh ana tembung meneh, Cah. Timik-timik. Timik-timik iki apa ya kok lucu? Timik-timik iki alon-alon tur mlangkahe ciut. Nah, bocah-bocah tahu apa durung ya mlaku timik-timik? Dadi mlakune alun-alun, mlangkahe ciut. Bocah-bocah sampun mangerteni tegese tembung-tembung ing tembang Dondong Opo Salak. Saiki ayo sesarengan kalih Bu Guru mangerteni isine tembang Dondong Opo Salak. Dadi, Cah, tembang Dondong Opo Salak iku isine piwulang, pembelajaran. Sing dikarepke iku ing ukara bacute. Dadi dudu ing ukara Dondong Opo Salak, ananging ning ukara bacute. Yaiku wong sing ditakoni utawa ditareni milih digendong utawa dipundak. Yen ora gelem ya mlaku wae. Nanging ya kuwi mlakune mung alon-alon timik-timik. Jadi isi lagunya itu, Cah, kita menawarkan ya, Cah, menawarkan mau digendong atau dipanggul. Jika tidak mau, jalan saja. Tapi jalannya pelan-pelan, timik-timik. Nah, iku isi lagu Dondong Opo Salak. Ing kono ngandharakake gotong royong. Kenapa kok iso ngandharake gotong royong? Amarga, Cah, gendongan kuwi minimal ya, paling sithik mesti wong loro bareng-bareng. Ora mungkin gendongan wong siji. Lah piye sing digendong apa? Sing digendong sapa? Ya, jadi gendongan iku mesti wong loro. Dadi piwulange tembang Dondong Opo Salak iku babagan gotong royong utawa tulung tinulung. Iku isi tembang utawa lagu Dondong Opo Salak. Bocah-bocah, enjing ki mau sampun sinau gotong royong. Gotong royong kuwi apa? Contoh gotong royong kuwi piye? Bocah-bocah mau uga wis nyanyi bareng-bareng lagu Dondong Opo Salak. Sampun mangerteni tegese tembung-tembung lan isine tembang Dondong Opo Salak. Sampun paham nggih bocah-bocah?
Mudeng nggih. Nah, nek sampun mudeng, saiki bocah-bocah wonten tugas saking ibu. Tugasnya menyanyikan lagu Dondong Opo Salah, direkam dalam bentuk voice note, lajeng dikirim ke WA ibu nggih. Ampun supe semangat sinaune. Tugasnya menyanyikan utawa nyanyi lagu Dondong Opo Salah, direkam voice note, lajeng dikirim ke WA ibu tenggo nggih. Anak-anak bocah-bocah iki kudu tetap semangat sinaune nggih. Tetap jaga kesehatan, patuh kepada orang tua nggih. Cukup sekian yang ibu sampaikan. Terima kasih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.